jalan cowok gereja. Sido iki. Sido kelaksanaan tenan ya Mas. Maju. Maju ayo namanya. Mak singgel beli maneh kandung kendariyo kandung kanu eopo mando miti ento aneh witing pati ojo mento eng witing pati opo nari Empuk iki. iya wis rapopo wis bujangan ngono Sing dincengket mau ya kuwi, Pak. nggih ra masalah ana ibuke nang ngarepe pundukane Mau golek yableh ning ilang ngono ya. lunga ora ono sing digolek liyane Wis. arep bubar apa arep ditinggal ya Mas Kansa tinggal Bali apa piye Mas Bali wae mak jenggelek urung gelem karena isih Ya isih kepenak kok, Pak. Nggih isih kangen kok ya suwe ra tau ketemu. Pripun Mas? Pripun Mbak? Pumenir mana atas ya? Herman gede. Mbak yang ngarep kayak mak segelek beli maneh kandung kendariyo kandung padu Kandhani kok ngeyel. wis digoleki ket mau dinceng ya Mas. Wong ling golek wis ket mau kok le muni ki ora. Hilang-hilang Mas. Dadi tidak. Nek iki empuk to, Mbak? Hah? Empuk to nek iki? Empuk bawa atas Mbak. Oh, gak, gede. Ya. Ora iso. Ora. Pokoknya mburi wae, ngarep kan ora. Ya. Oh iya. Alah ora apa-apa nek cebong ngono kok. Sedidik Aman. Mas, ya. Aman. Aman terkendali. Mak singgil paling cekir maneh Ngarep kontri ya kandung manuk ya apa manuk tur pencroanmu ning kowe tani aja menro ning wit pari mengko anggone Mas Muri saiki Kok ketene bablas, nang arep bablas. tak gone nang ngene Mas Nuri malah rasida nang Mas Nuri. Bablas ngarep. Lah kok enak men kae? Tamu so Mas. Oh, mau ya nunes dela ya saiki nang ada sing putri ya. Cari putra Kansa merah damu sih. Iso ae. Napa Mas? Lai. Napa nih? Napa Mas Lai kok ora krungu ya? Oh, ijo. Ijo.